Assalamualaikum. Saiki aku arep jangan asem, simak terus video ini sampai entek. Ojo lali di subscribe yo. Bahan-bahane kaldu pitik karo belunge karo banyu putih, brambang pitu, bawang limo, tomat siji saukuran meneh, kemiri, lombok gede, lombok cilik. Aseme aku nggae sing bungkusan soale ning kene ora enek asem sing teko uwit. Terus uyah, gula abang disisir, terasi karo kaldu bubuk. Lek isine jangan asem sak sire sampean sing enek ning omah ae. Iki aku enek capar dele, terus jagung legi, labu siem mung siji, terus kacang iki mung 6. Terus kacang kacang apa wijine? Kacang tanah. Terus tomat ini mungkin kita tangge tambahan naik. Ayo, saiki di lokasi. Sing sepisan kacang, jagung, labu siam ditugeli. Sak sire sampean nugeline. Banjur brambang, bawang, miri, lan lomboke dialus nih. Iki aku nggae blender ya, soale aku paling males ngulek. Lek sampean share ngulek nggae lemper, monggo kerso. Tak terus ya, banyu, kaldu, belungan, lan bumbu alus diengkreng nih ning dhuwur kompor nganti umup. Jagung, kacang lan capare nyemplung. Mari ngono, lek wis setengah mateng, labu siame dicemplung ne. Karo kacange, terus diudek ben rada empuk. Mari ngono asem, gula abang, uyah, lan terasi nih dicemplung nih. Sing terakhir kaldu bubuk dicemplung nih. Terus dites rasane wis pas apa durung, yen wis pas kabeh lan wis mateng, pateni kompore. Monggo didahar. Sampeyan percaya apa enggak ya? Teko kelire uapi. Iki rasane tambah suweger enak po. Lek jangan asem kan macem-macem ya. Versine enek sing Jakarta, enek sing Surabaya lah. Sing iki tak modifikasi ae, tak padane karo ilate wong omah. Bener kabeh doyan. Makane sampeyan coba ta resepku iki. Enak pokoknya. Engko lek wis nyoba sampean komen yo ndek ngisor. Sampun nyuwun pamit, matur nuwun. Wassalamualaikum.